Nggih. Yo, Randy meneh. Nggih. Kene Ren. Nggih. Dhewean ora Ren? Nggih. Penake sik. Nggih. Kok ngendi Ren? Wingi sepatune sedeng ora? Nggih. Gede. Tak cipoke sing cilik apa yang duwe sing cilik. Cilikan ora. Ora, apa sepatune. Kok tak udohi. Penake sik ya. Tak cipoke sepatune sik ya. Sik, tadi kene. Aku ndek sepatune. Di. Gelem ora? Gelem? Ya, iki. Dengar ora? Kecilikan. Oh, wah. Sepatune ali jebul. Nan. Jebul ora ono wis sing nggon aku. Mati kuang kok. Oh, Mau wis dobong. tak obong. Mampu ora. Ora tengok masuk. Aku nang omah. Nang mampu kaki. Arep ning ndi meneh? Dolan. Lek kok ora dolan-dolan lho. Ora di pacar kok dolan. Golek. Ora ono sing buang kok golek iki piye kowe.